Podo-podo senimane lah ceritane. Jen Mbak Yu, sumangga. Wong ayu tresno mungkin narya tampa susah jroning batinku sendiri Senadyan nyawa oncat raga-raga tresnaku ra bisa Cak Sodik, asli kan. sampean ganteng tenan apa ora? Ganteng lah. Itu hanyalah Sini aku di kene sampai di kono ya. Ya wis, LDR kita LDR. Lek sampai modul kok tripet iku kok. sulit. Dolor-dolor sambung pagi. Hati-hati Pak, hati-hati Pak. Oke. New Monata. Siang Batara Ratri mung eling manis ing ati setyamu bisa hang duweni marang sang hang sulaksmi. Rasa tresno kang liputi lintang bulan dadi saksi. Dulu-dulu pemuda sambung pagi, nyawer-nyawer.